Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kita sampun ngaos babagan masalah sholat qashar kanthi sholat jamak. Wong sulimane nek sholat qashar niku sholat sing sekawan rakaat diringkes dados kalih rakaat. Nek sholat jamak niku sholat kalih dikumpulno dados tunggal. Zuhur asar maghrib isya. Sing sholat qashar dhewe niku syarate pertama lunga. Syarate tengene lunga, nek boten lunga boten masalah. Tur lungane boten lunga sing maksiat, boten lunga sing haram. Lajeng jarake minimal niku 8 kilometer. Wis paling cekak niku ya. Saged nggih 90 munggah nek saged. Lajeng sing saged dikosor nggih niku namung zuhur, asar kali isya. Nah, salat qashar dilampahi mulai kapan? Mulai medal saka desane nggih sampai ten panggenan tujuan, sampai saderenge mlebet malih ten desa asale ngoten. Nah, syaratnya malih niku boten niat nginep secara mutlak ten panggenan tujuan niku boten lunga, boten niat nginep secara mutlak utawa niat nginep sing luwih saka sekawan dinten ngoten. Nah niku nembe angsal nglampahi salat qashar. Lan nek pancen niat salat qashar saestu yo ket mulai takbiratul ihram wis niat nek iki salate qashar. Papat dadi rakaat. Tur boten angsal dados makmume wong sing salate itmam utawa jangkep tarokan. Nek piyambake dadi imam mboten napa-napa utawa jamaah karo padha-padha qashare. Nah, nek lunga biasane sepakat iki kok ngasare di qashar. Nek malah napa-napa. Pokoke piyambake mboten angsal dadi makmume wong sing salate normal, salate jangkep. Niku salat qashar. Salat jamak nggih enten miripe syarate. Nggih niku lungae mboten maksiat. Terus jarake santun mencapai 8 kilo. Terus sing dijamak nggih niku wau zuhur kali asar, maghrib kali isya. Gandengane piyambak-piyambak mboten angsal diopos. Rumiyin enten sing ceramah niku asar karo maghrib ngawur. Zuhur nggih kali asar, maghrib kali isya. Nek didelek ten wektu sing awal namine jamak takdim. Nek didelek wektu sing nomor kalih namine jamak akhir. Tur nek jamak takdim niku kudu langsungan. Badhe salat pertama salam langsung jumeneng salat kedua. Tur kudu urut. Salat pertama riyin, salat zuhur riyin, salam jumeneng malih salat asar utawa maghrib dimarekno salam jumeneng salat asar. Ora oleh dipenggak, ora oleh diselang-selang, ditinggal mangan sing mboten angsal. Kudu langsung. Nek di selang-selani napa ke kamar mandi napa maem sik salate batal. Balik saka awal. Tapi nek salat jamak takhir niki enten syarat tambahan malih. Niku
jamak takhir. Kudu niat. Ten wayah zuhur niat engko salat zuhure tak gawe jamak takhir. Engko salat maghribe tak gawe jamak takhir. Terus duwe karentek ten ati ngoten. Tur nek jamak takhir mboten kudu urut. Salat pertama riyin monggo, salat kedua riyin mboten masalah. Karena jamak takhir. Tur sing jamak takhir angsal diselang-selani, dilangsungan yo malah HP, diselang-selani mantun salat pertama terus ditinggal makmum sing napa-napa mboten masalah. Sing penting salate tasik ten kene berjalan. Niku salat jamak. Tur salat jamak niku sakjane termasuk ibadah rukhsah utawa ibadah sing pikantuk keringanan kaya salat qasar wae. Dadi ten kene perjalanan niku tiyang niku saged angsal keringanan-keringanan ibadah. Karena perjalanan itu termasuk perkawis sing berat saestu. Kanggene fisik, kanggene iman termasuk berat. Karena wong saged ucul imane nggih ten perjalanan. Maka ibadah-ibadah niku kali Allah diparingi keringanan-keringanan. Tiyang sedo ten kene perjalanan nek perjalanan mboten maksiat hukumnya mati syahid. Mati syahid akhirat. Hukumnya mati syahid tapi secara syariat kudu tetap diurusi kaya jenazah biasa. Tapi ganjarannya ganjaran mati syahid. Makanya keringanan ibadah niku kathah diparingaken wekdal lunga, termasuk oleh mokel poso Ramadan. Nah niku salah satunya ten lunga. Nah salat qasar sing rukhsah niku berarti kan keringanan karena normale azimai niku 4 rakaat pikantuk keringanan dadi 2 rakaat. Salat jamak nggih keringanan mergo asale azimai niku salat iku dilakoni dewi-dewi. Zuhur yo nang wayah zuhur, asar yo nang wayah asar, maghrib nang wayah maghrib, isya nang wayah isya. Asale tapi mergo lunga pikantuk keringanan. Lah keringanan iki mboten namung ten ngene wong lunga. Tapi ugi ten ngene musafir wong sing nang omah mboten lunga namine hadir niku. Nah wong sing nang omah hadir kaya kita niki mboten lunga. Niku saged ngelampahi rukhsah salat jamak takdim tok saged. Tapi uzure alasane mergo udan. Mergo udan. Dadi waya juzu fil matori lil hadiri ayu qaddimas salat ayya jama'a salat fil waqtil awal. Dadi tiyang sing ten omah-omah mboten lunga nek wayahe udan deres niku angsal ngelampahi salat jamak tapi jamake jamak takdim tok. Zuhur kali asar dikumpulno ten wayah zuhur. Maghrib isya dilampahi ten wayah maghrib tok. Tapi enten syarat. Sang kabeh rukhsah iku mesti enten syarat. Syarate udane niku tasik berlangsung wekdal salame salat sing pertama karo takbiratul ihrame salat sing kedua. Nah, jadi kaya ngapunten iki. Kita pun kadung dugi ten ngene musala, ten masjid. Dan kudu dilakoni ten ngene panggenan sing tempat jamaah kaya musala atau masjid. Nek nang omah boten angsal. Nek nang omah salat biasa, tapi nek wis kadung kita ten masjid ten musala, udan deres, wis kadung teko ten wayah zuhur wonten udan terus, ra iso mulih dan terus. Iki engko nek mulih zuhur kok mulih kodanan. Engko asar kaping balik maneh kodanan maneh.
Nah, tambah keplek bolak-balik. Maka wis ngene ae. Niki salat zuhure ayo dijamak. Enten umpama lho ya sepakat. Maka kudu jamaah. Lat izin mboten nang. Kudu jamaah. Dikompak diudan terus nih. Jadi terus salat zuhur, Allahu Akbar salat zuhur. Tengah-tengah salat zuhur kok udane mandek mboten masalah. Sing penting mangke pas wayahe salam niku diudan. Pas wayahe salam salat zuhur dijamak tok lho nggih mboten angsal dikosor, salat jamak tok. Badhe salam niku tasih udan. Terus jumeneng malih nglampahi salat asar niku diudan. Allahu Akbar diudan. Tengah-tengah wis salat kedua nggih. Napa rakaat pertama napa kedua dilalah terang mboten masalah karena tenggene salame rakaat kedua kali pas takbiratul ikhrame salame salat pertama salame salat zuhur wau utawa salat maghrib niku tasih udan sampai takbiratul ikhrame salat sing kedua niku syaratnya ngoten. Tapi sepindah malih niki sing kula tekankan. Jenengan nek menawi lunga-lunga nggih tindakan-tindakan utawa kaya wayah udan wau. Lek pancen boten yakin ngate ngelampahi salat jamak qashar mending boten usah. Mending boten usah. Karena syaratnya sing paling utama niku gini ku pancen yakin saestu nek iki wis oleh jamak takdim, nek iki wis oleh jamak takhir, nek iki wis oleh qashar. Nah niku yakin saestu. Nek pancen durung yakin iki wis oleh ta urung ya aku nglakoni salat jamak, wis oleh ta urung ya. Nah mending boten usah. Mending salat normal. Karena to alhamdulillah kita niku sakniki tenggene zaman sing teknologi ngenten iki lunga niku mboten terlalu berat karena pun enten kendaraan terus yo iso ngiyup ngoten. Nek zaman rumiyin kan ngelakoni perjalanan pancen berat sangat. Enten sing mlampah, enten sing numpak unta niku mawon mboten enten payonane lek panasen yo kepanasan nek kudanan yo kudanan. Nah niku sehingga pancen perjalanan zaman rumiyin berat sangat sehingga wajar nek ngelampahi sholat jamak qashar. Nah kita niku rada ringan ya senajan to ruksa sholat jamak qashar niku enteng cuma nek pancen kita mboten yakin kabeh ngelampahi mboten usah mawon mboten usah kudu dielmoni saestu kudu yakin saestu pun niku sholat qashar kali sholat jamak. Lajeng kula ben kula aturaken sholat perjalanan, sholat tenggene perjalanan, sholat fil rihlah utawa ini fis safar. Boten namung ana sholat jamak qashar, tapi enten sholat tendhuwure kendaraan. Nah, iki hati-hati. Sholat tendhuwure kendaraan niku namung berlaku tenggene sholat sunnah, sholat sunnah. Sholat fardu boten langsung dilampahi tendhuwure kendaraan sing kendaraan niku boten saged stabil. Stabil niku dalam hal napa boten masalah obahe boten, tapi masalah arah. Nek kendaraan yang mboten saged stabil masalah arah, maka kalih enten sing bisa dijaga kestabilan arahnya, kaya pesawat, kaya kapal laut, niku kan saged stabil. Enten sing mboten saged stabil arahe, kaya mobil, kaya kereta, apa maneh sepeda motor malah mboten saged. Maka nek sing saged dijaga kestabilan arah terus kita sholat fardu tenggene pesawat utawa tenggene kapal laut maka mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Yang penting bisa dipastikan nek niku arahnya stabil.
Nah, biasanya tentang pengumuman, kalau nanti numpak kapal niku nek wancine adzan yo ana adzan saking musala terus nah koda nopo petugas niku sanjang ini waktu sholat zuhur, arah zuhur ada di sebelah kanan pintu niku mangke didedai sebelah kanan pintu dan dijaga kestabilan arahnya niki mungkin sampai 1 jam. Nah ini kan pengumuman sehingga kita sholat niku tasik memenuhi syarat kali rukun. Sholat kenduri kendaraan niku tetep kudu ngelampahi memenuhi syarat kali rukun. Tapi nek kita ten gene kereta sing mboten saged semerap beloke mobil niku kan mboten semerap niki kok beloke kapan mboten semerap gitu. Mboten saged mesthekno kudu kenceng terus, mboten saged. Enek belok-belok lah. Makane niku berarti mboten saged njaga kestabilan arah kiblat. Sehingga salat kendaraan mboten angsal. Lah salat sunah kok pareng. Nah, salat sunah niku memang siji Kanjeng Nabi salat kendaraan niku memang salate salat sunah. Nomor kali kendaraan niku ten awal ten takbiratul ihram empun diadepno kiblat utawa empun madhep kiblat. Sak badane takbiratul ihram umpama kok ana belok-beloke nggih mboten masalah. Mboten masalah. Sing penting teko awal pun madhep kiblat. Niku namung berlaku salat sunah. Sehingga salat wajib nek mboten saged memastikan arah kiblat mboten saged. Senajan to saged jumeneng iku sangat panggonan musala tapi jenengan mboten saged memastikan arah kiblat belok-belok maka mboten saged. Nah niku sing napa kudu diperhatosaken. Terus masalahnya nek umpama gak oleh salat dhuwure bis, dhuwure kereta, utawa bahkan ten pesawat niku nek mboten enten tempat musala karena mboten namung masalah kiblat mawon sing dadi masalah. Termasuk rukun-rukun salat sing lintune. Ini pun apa mawon? Jumeneng. Salat fardhu niku syaratnya kudu ngadeg. Sing angsal kali lenggah pancen sing mboten saged ngadeg siji. Mboten saged Pak niki karena ombake besar napa-napa. Oke, mboten napa-napa kali lenggah. Tapi syarate ruku niku kudu tetep. Syarate sujud kudu tetep. Nah niku. Berarti tiyang niku kathah sing mboten saged nglampahi niku nek wayahe lunga sehingga mboten langsung. Wonten. Lah terus lak mboten salat. Nah, ngenten carane. Tiyang nek pancen lunga saestu niku kudu diatur. Kudu diatur ngenten. Nek ten perjalanan kados umpami ten bandara nggih, umpami jenengan tindakan ten kene napa luar provinsi ataupun luar pulau atau wis contone umroh sisan. Aduh sisan. Nah, jenengan memperkirakan iki kok pesawate budale yang apa? Nek umpami budale niku sekitar zuhur utawa jam 1:00. Berarti kan saking dalem mriki sampai ten Juanda niku kan wis disebut wong lunga, wis disebut wong musafir. Sehingga kita saged nglampahi salat zuhur kalih asar jamak takdim. Dadi salat zuhur kalih asar jamak takdim. Bareng wonten numpak pesawat suwine 8 jam. Sing 8 jam niki nek dugi ten kene Arab Saudi niku mangke kaceke 4 jam malih. Kaceke 4 jam. Nah, napa niku dugi ten mriku niku asar akhir. Asar akhir. Maka kita salate aman karena salate asar wau pun ten Bandara Juanda salat jamak takdim. Sehingga kantun maghrib karo isya. Artinya sakjane tiyang
koyokane kok mboten enten sing 24 jam ten ndukure kendaraan ora mandeg koyokane kok mboten enten. Pasti enten transite ngoten lho. Pasti enten transite mosok enten sing 24 jam ndukure pesawat. Masyaallah. Umpama toko enten, maka mboten masalah. Dadi ten atine kerentek ten ndukure pesawat utawa ten ndukure bis utawa ten kereta. Tetep niat salat. Niat salat dilakoni sak iso-isone. Tapi makin nek mandhap mumpun ten terminal, ten stasiun utawa ten bandara. Salat sing wau ten ndukure kendaraan, ten ndukure pesawat dibaleni. Dikodoi. Karena napa? Boten memenuhi syarat kali rukun. Siji kiblate kita boten saged mestekaken. Loro rukun-rukun salat boten saged kita lampahi. Jumenenge boten saged. Rukuke boten saged. Sujude boten saged. Sujud itu wajib lho. Napa? Posisine kaya ngene ku wajib. Sing angsal mboten sujud sing namung nginangene tok niku lak wong lara. Wong sakit. Lah wong lunga mboten. Wong lunga kan mboten lara. Nah, niki kadang wong iku jarene iso rukuk ya rukuk, nek iso sujud ya sujud. Nek ra iso wis cukup nginangene tok lho. Iku kanggo wong lara. Wong loro sing ra iso sujud. Wong loro sing ra iso ruku, ngoten. Tiyang sakit mawon ngapunten iki. Enek wong sakit niku sing sujude ra iso, tapi rukuke iso. Enek sing aku nek ruku iso, tapi nek sujud ra iso, ngoten. Maka sing dirukhsa iku ya namung sing boten diisani mawon tok. Aku gak iso sujud sing nemplek ngono iku. Oh ya berarti mek ngene tok. Tapi ruku iso, maka wajib ruku kanthi sempurna. Nah. Boten terus nek gak iso ngene berarti kabeh ngene tok. Oh ora iso. Ora dielmoni niku. Kados ngapunten kathah tiyang sing bolak-balik kula aturaken. Salat sing moro-moro niku njogo kursi. Nah, ten pundi-pundi niku kadang kan ten masjid sajane mboten napa-napa ten masjid ten musala disediani kursi. Kangge tiyang sing salate mboten saged jumeneng. Tapi wong iku nek pengin salat karo lungguh niku ya alasane mergo ra iso ngadeg. Rukune salat kan jumeneng, kudu ngadeg. Dhek salat karo lungguh niku berarti alasane wong sing ra iso ngadeg. Lah wong dhek mlaku iso terus moro-moro jujuk teko musala atau masjid jukuk kursi terus ditata terus langsung lungguh, mboten masalah. Lungguhe ngenteni posisi sing piyambake mboten saged. Artinya nek melampah saged berarti kan jumeneng saged. Artinya niki ditata riyen. Tapi sholat awal niki jumeneng riyen. Mangke pas rukuk mboten saged. Nah niku nembe lenggah terus posisi ngenten. Nah ngoten. Mangke itidal jumeneng malih. Wong itidal yo padha karo ngadeg. Cuma tangane tok mlek-mlek ngono. Matur ngoten sujud mboten saged ya lungguh. Nah niku. Dadi sing oleh karo lungguh niku ya sing posisi piyambake mboten saged. Boten seluruhnya mulai awal sampai akhir boten. Nah niku mangkane kudu dielmoni saestu. Memang Allah niku maringi kelonggaran-kelonggaran nggih ten kene kita dal salat saestu nggih. Tapi yo kudu dielmoni kapan oleh salat karo lungguh, kapan oleh salat jamak, kapan oleh salat kosong. Kapan oleh sholat dhuwure kendaraan niku di harmoni saestu. Boten angger ngoten maksude. Mangkane tiyang lunga niku masyaallah. Yo ganjarane gedhe banget. Nek boten maksiat lho lunga boten maksiat kok. Niku ganjarane gedhe banget. Karena napa?
niku piyambake melakukan sekian syariat sing biasanya mboten dilampahi ten waktu biasa. Kita nek ten waktu biasa ngeten iki kan mboten salat jamaah takdim, mboten salat qasar mboten. Iso ya pas saya lunga. Sehingga meraktekno syariate pangeran ya pas lunga niku. Nah niku syariate Allah, salat jamaah ya syariate Allah, salat qasar ya syariate Allah. Ya perintah Allah. Cuma bedane gak sampai wajib ngono ae. Nah, tapi kan syariat Allah. Nah niku makane nek dilampahi yo ganjarane saestu. Yo salat iki to ringan, tur yo ganjaran mergo ngamalno ilmu. Ngoten nggih. Anda sing ditanggaken. Nggih monggo. Nggih masalah iki. Oh nggih. Niki kula pengen mireng. Janes bahwa wis bisa nek dilaksanakan rinjang mergo ngajeng nggih. Nggih. Lah kok diajukan ngaten. Kon dalu apa bisa dugi. Oh alah nggih mboten monggo. Lah mireng niku ngaten ngendikanipun. Nggih. Pas tadi kabeh tindak. Jadi namung ngeten Pak Ustaz. Kita mau siapa beri nama mengatakan selamat berjalan. Nggih matur nuwun. Di perubahan kesehatan. Amin amin amin. Dalam keadaan sehat. Amin. Kegiatan lama musyawarah arisan. Ini namun ini untunganipun mangke di amrawuh berikut butuhaken sama iki saged usul. Amin amin. Nggih nggih. Nggih, kula sakjane nggih badhe matur kemis wiji mawon. Ayo iki pun kata sing ngertos nggih mboten napa-napa. Nggih insyaallah kula nggih nyuwun doae saking panjenengan mugi sedaya lancar, selamat, sehat nggih. Mboten alangan menapa. Nggih saling donga-dinunga lah. Insyaallah kula nggih ndongaken jenengan. Sing intine niku nek biasane tiyang badhe tombol kita sederek kita kang badhe tindak umroh utawa haji niku sing pertama ya wau leres nyuwun donga nomor kali ini mboten kalah penting titip salam kangge Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mergi mboten mungkin ninggal Madinah, mboten mungkin. Senajan to ibadah umroh ibadah haji niku sedanten manasiki niku dilampahi teng Mekah. Tapi mboten mungkin tiyang sing tindak haji umrah itu ninggal Madinah mboten mungkin. Karena niku pun sowan kali sing nggawa syariat. Niku Kanjeng Nabi. Makane titip salam nggih kangge Kanjeng Nabi. Wong jenengan nek tresno karo wong kan yo titip salam mosok karo Kanjeng Nabi mboten. Lah niku sing siji donga nggih penting saestu. Nomor kali nggih titip salam. Ya ono ya ini krungu asmane disebut asmane teng salat terus saged panggih luwih cedhak secara fisik niku kan nggih nyampekno salam. Assalamualaikum ya Nabi Allah, assalamualaikum ya Habibullah, assalamualaikum ya Rasul. Lalu saterusé niku salam bagi insyaallah. Enten malih Mbah. Misalnya kalau sholat dalam pesawat menyelam naik haji sampai jalan sampai dari Mekah itu jam 8 malam. Waktu surat pengasar itu satu pesawat itu ada yang mengimami atau mboten. Oh nggih. Nggih, terus umpama memang kados wau nggih Bu. Perjalanan sajane kan perjalanan namung 8 jam. 8 jam niku mawon mangke teng mriku kan terpaut 4 jam. Mundur saking waktu mriki. Dadi mboten 8 jam niku kita mriki budale jam 1 2 3 4 5 6 7 8. Lah jam 8 ku jam 8 mriki. Nah, lek mriko niku mundur 4 jam. Nggih kan berarti kinten. Antawis jam sekawan setengah 5. Nah, nonton ngitungane nonton dadi bener 8 jam ten pesawat. Tapi dugi mriko niku nderek waktu mriko. Lah nderek waktu mriko niku tasih mundur dereng maghrib. Mek maghrib lah. Hitungane ngoten. Terus umpama teng pesawat niku sampai ngelewati waktu salat, mangke wae lho. Sing pertama kita niat aku tak salat sak iso-isone. Karena pesawat sempit nyenteng-nyenteng iki mboten saged nglampahi katingan kan mboten saged. Lenggahe nggih sempit-sempit ngoten niku.
terus mboten enten panggonan salat. Ya salat sak iso dikertek ati wonten dibayangno wonten. Tapi makin dugi bandara dibaleni. Dan ten pesawat niku mboten jamaah. Wong pancen salate namung kangge nyelingno wektu. Dadi nyelingno nek iku wayahe salat ngono tok. Nek istilah ulama niku li hurmatil waqti, ngurmati wektu salat. Bukan salat saja nih. Wong pancen mboten memenuhi syarat rukun. Nah, cuma ngilingno nek iku wayahe salat. Dadi sak waya-waya ngapunten naudzubillah. Tapi kabeh takdiri Allah. Umpama kok ternyata mboten saged dugi bandara, mbok kene opo, musibah nopo. Maka piyambake tetep diitung wong sing tetep nglaksanakno menghormati waktu salat. Kanthi salat sak iso-isone. Nah, tapi modal sampun dugi bandara waktu normal, mumpun keadaan normal. Nggih, monggo sing wau dipenuhi kanthi syarat rukune. Nah, dijangkepi syarat. Aku nang sing gawe sok salat apa? Zuhur dilakoni. Asar ra iso dilakoni. Nah, biasanya ngoten ku teng kereta, teng ngene, napa bis. Makane ngawu teng ngene, tindak tebih teng ngene bis. Niku kan biasanya bis enten transite. Lah wong sing saking Solo saking Jogja kan transite kadang ten napa Ngawi mriki. Makan niku lho sing duta napa-napa. Nah, niku kan saged diginakaken kangge salat ngoten. Mboten namung maem dipikirno salat ndak dipikir. Ngoten nggih. Wis pokoke kita niku urip iku nggih kangge ibadah ten Allah pancen perintah ibadah. Kali ngentosi ibadah gitu nggih nglampahi kemanfaatan ibadah itu. Jadi nek saged kita niki orientasine mikire ya salate iki salate kok ya apa kok salate piye. Jadi tiap wektu niku eling-eling salat. Saged syukur-syukur nggih jamaah kados ngenten iki nek mboten saged nggih salat piyambak ngoten. Sing penting dipikir iki wektune salat. Nek umpama pas mboten saged ya iki waktune kudu salat mbok sak isone ya apa mangke nek waktu normal diganteni dikondoki ngoten. Termane cekap ibu iki kita manfaatnya subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Nanti kadang assalamualaikum